Bismillahirrahmanirrahim. Wa in alima lan lamun ngerti sapa wong annahu setuhune wong iku lautakal lama lamun omongan sapa wong duriba mengko den pukul sapa wong walau ikfahara lan lamun merengut sapa wong wa azhara lan ngatonaken sapa wong alkarohata ing sengit biwajhihi oleh merengut ngono mang biwajhihi kelawan raine wong lam yudrep mengko ora den pukul sapa wong lazimahu mengko wajib hu ing wong lazimah mengko wajib apa ikfahara hu ing wong walam yakfihi lan ora nyukupihi ing wong apa al ingkaru ngingkari bil qalbi kelawan ati. Jadi rinciane niki nggih niki ya yes, pokoke ilmune ngono umpama senajan kita nglakoni ya rada angel niki. Wis urut-urutane ngono. Jadi nek kita niki ya kita membuat contoh satu lah kita niku duwe dulur mendino ngombe arak dituturi ra kena. Tapi kono ya wong enggak pemengono. Nek teman-teman ya iso-iso gelut ngono. Nah itu ini kita membuat contoh satu saja. Nek umpama kowe iku ngomong ya kowe digaprak pisan. Ya ngono lho kembangane. Lek kowe iku mungkur trimo merengut. Ya merengut niku nggih ngetokno ora senenge lah. Ngetokno ora gedugone. Ora digaprak. Tapi ya ya wajib merengut. Ora kena kur ingkar ngene ati tok. Wajib merengut, wajib mencereng, wajib mendelik. Gampangane ngoten. Ini rinciannya seperti itu ya. Ini kalau kita praktekkan ya untuk angel nih. Rinci seperti itu. Bal yalzamuhu balik wajib hu ing wong apa ayak toba ing yento merengut sapa wong merengutake sapa wong wajahu ing raine wong wayudhira lan ngatonaken sapa wong al ingkara ing ingkar lahu kedue muhtasab alaih ya, ya memang kita wajib itu. Ngaten ya yang ngene iki ya yang ngene iki ya nek iso ya dilakoni ngaten ya iso ya dilakoni ya senajan ini sesulit ini ya kita itu kadang-kadang ya ya angel maksudnya angel ini masih sanek apik ya ya apik kadang-kadang niku ngaten iki karo wong fase karo wong anu ngene ya apik ya sumeh ya ya rangkul-rangkulan kadang-kadang ya ngene iku kadang-kadang ada jurusan mudharah. Mudharah niku ya tak apiki ben dadi wong apik. Nah ini rinciannya seperti ini. Yes, maksudnya nek iso kita niku kita lakoni. Maksudnya nek kira-kira kita iku ICT kur merengut mencereng ngetokno nek gak geduga di mendina ngombe arak kuwi misale ngoten niku wajib seperti itu. He ngono. Tapi nek sampai kita niku kita banting ada arak ya kedadiane gelut. Nah itu ndak baik kan. Ad-darajatul khamisatu utawi derajat kang kaping 5 iku at-taghyiru ngowahi bil yadi kelawan tangan. Wa dzalika utawi mengkono-mengkono at-taghyiru bil yadi iku kakasril malahi kaya mecahake alat lelahan, alat musik, alat orkesan, alat dangdut malahi wa iraqatil khamri lan ngilekaken napa niki wau arak ngilekno ngesok nyuntek mbuwak sur wa khalil khariri lan nyopot sutra min roksihi sangking sirai muhtasab aleh wa an badanihi lan sangking awae muhtasab aleh wa man ihi lan nyegah ing muhtasab aleh minal julusi sangking lungguh alaihi ing atase kharir wadaf ihi lan nolak ing muhtasab aleh anil julusi sangking lungguh an alamalil ghairi ing atase bandane wong liya wa ikhrajihi lan ngetokaken ing muhtasab aleh minat daril maghsubati sangking omah kang gasapan bil jari kelawan narik biri jrihi kelawan sikile muhtasab aleh wa ikhrajihi lan ngetokaken ing muhtasab aleh minal masjid sangking masjid idza kana tatkalane ana sapa muhtasab aleh iku jalisan lungguh wa huwa khali utawi muhtasab aleh iku junubun junub
wa malan bareng yajri kang mlaku apa ma majrahu inggon panggonane ikhrot ila akhirih. Artinya ini membuat contoh yang memungkinkan, seperti contoh ya anak kita sendiri atau saudara kita sendiri, atau yang memungkinkan kita rubah kemaksiatan dan kemungkaran itu dengan tangan kita. Nah, ngoten. Ya kalau memungkinkan. Omong nggawa napa nggawa gitar ya candak kepruk, nggawa arak ya banting gelase utawa botole, nganggo ketu huluk sutra ya copot, nganggo kelambi sutra ya candak di napa nggo di diudari benike dicopot, copot. Ya itu bisa terjadi. Mungkin santri kita, murid kita, saudara kita, ponakan kita, atau ya model-model begitu, ya kekuasaan kita, kuli kita, nah itu ya, ya itu Jong, kowe emang junub kok nang jero masjid candak sikile syarat gemetul, itu boleh pada posisi tertentu. Wa ma yajri majruhum niku yang dimaksud Nabi bil yadi, merubah kemungkaran dengan tangannya, candak sikile cek seret tokno ka masjid. Ngaten lha wong junub-junub kok nang masjid. Itu yang dimaksud bil yadi, dengan tangan kita. Wa yutasawwaru lan den temu apa zalika mengkono-mengkono bil yadi fi ba'dil ma'asi ing dalam sebagian kemaksiatan duna ba'din ora sebagian kang weneh. Fa amma ma'asil lisani anapun utawi maksiate lisan wal qalbi lan maksiate ati. Iku fala yaqdiru mongko ora kuwasa sapa wong alamu basyarati taghyiriha ing atase nandangi ngowah ngowai ing ma'asil lisan wa kadzalikalan ya kaya mengkono-mengkono ma'asil lisan kullu maksiatin utawi sekabehane maksiat taksuru kang cendhek apa maksiat ala nafsil asi ing atase awake wong kang maksiat wa jawarihi lan gautane asi albatinati kang batin. Dadi maksiat sing model ngerasani wong sak piturutin ya, ya kita ndak bisa berbuat apa-apa ya, ya maksudnya nganggo cangkem tok kuwi iso ne ya, ngrasani wong ngene apik dhuwit tapi ya, ya hanya kita bisa begitu. Kalau kita ditengan tangan, tangan bagaimana? Masa ditapuk cangkem ya ndak boleh. Ya dengan lesan kita iso disete. Modele kaya neng wong niku nglakoni dosa sing jenenge hasud. Lah hasud tipe ya hasud tinggone nang ati. Ya bener tembus nang cangkem anggere neng wong tanggane iso tuku montor. Lho, delok kos kasi cukup delok ta tapi dhuwit kon tinggo. Ngono kan ketok nek hasud ngono maksude. Lah itu ndak boleh kita tapuk cangkeme, ndak boleh. Dengan tangan kita ndak boleh. Ya paling ya dengan si mulut kita. Kowe lho kok iri mengtolek kowe iki. Lah itu bisa kita hanya gitu. Wa kadzalika kullu maksiatin taksuru ala nafsil asi wa jawarihi albatina. Wa fi hadhihi darajati lan iku ing dalam ikilah derajat at adabane utawi tata krama loro ahaduhuma utawi salah sijine adabane iku allayu basir. Eng yen to ora nandangi sapa muhtasib biadihi kelawan tangane muhtasib at-taghyira ing ngowahi. Malam yakjus selagine ora apes sapa muhtasib antaklifil muhtasabi alaihi saking ngudi-ngudi ing muhtasab alaih zalika ing mengkono-mengkono napa niki wau nggih taghyir niki wau. Fa in amkanahu mongko lamun ngongangake hu ing muhtasib ayu kalifa ing yen to ngudi-ngudi sapa muhtasib hu ing muhtasab alaih almasya ing lumaku fil khuruji ing dalem metu anil ardil maghsubati saking bumi gasapan wal masjid lan masjid. Fala yang bagi mongko ora sayukjo apa ayat fa'a ing yen to nolak sapa muhtasib hu ing muhtasab alaih au ya jurra utawa narik sapa muhtasib hu ing muhtasab alaih. Wa idza qadar jadi ya maksudnya kados niki wau nggih mengko masjid dalam keadaan junub
"Eh, metu." Ngene kan. Kalau dia sudah mau keluar, ya sudah. Sing oleh dicandak sikile digeret menglak nek dia ndak mau keluar. "Lek, kowe iki manggo omah iki, omahe dulurmu. Aku dikongkon karo dulurmu. Ayo, iki masalah sengketa iki. Metu." Nah, itu kalau memang dia ya sudah ya keluar, ya sudah. Ojo kita candak, kita geret ojo. Ngono lho maksudnya. Kalau kita, dia masih mau berjalan sendiri dengan kakinya, ya sudah. "Wa idza qadara lan tatkalane kuwasa sapa wong hu an ayu kalifa saking yen to merdi-merdi sapa muhtasib hu ing muhtasab ala iraqatal khamri ing ngilekaken arak wakasrol malahilan mecahakan alat musik wahala duruzi saubil hariri dan ngudari benie sandangan sutra fala yang bagi mongko rasa yukjo opo ayu basiro ing yento nandangi sopo muhtasib zalika ing mengkono-mengkono halu binafsihi kelawan awak diwini muhtasib." Jadi copot kelambim. "Weh, nanti cantel nongono aja tinggu. Ini kelambi sutra haram." No, maksudnya nek cek kena di kono ngono. Kita aja demek kelambine, aja nyandak kelambine, mbok copot aja. Nek di iklim copot, copot diwi di candrana utawa di nggo remek utawa di pokoke aja dinggo. "Arakmu sok kabeh iki." Nah, dhewe saking wedine terus disok nang lemah. Nah, ya wis, ngono mesti itu masih terhormat. Kalau dia itu masih mau ya ternyata ya wedi ya disok arake ya wis ngono. Aja kita sing ngesok, ngono maksude. "Fa inna fil wuqufi mongko setuhune iku ing dalem mendik ala hadil kasri ing atase watese mecah nau ausrin ana semacam angel fa idza lam yata'ata mongko tetkalane ora nandangi sapa muhtasib binafsihi kelawan awak dhewe muhtasib zalika ing mengkono-mengkono nggih kasri niki wau mecah niku kafa mongko cukup apa al ijtihad fihi ing dalem zalik wa tawallahu man la hajru alaihi fi fi'lihi wa tawallahu lan nandangihu ing al kasru mecahno gelas utawa alat musik niku wau sapa man wong la hajro kang ora ana pacegah iku maujud alahi ing atase man fi fi'lihi ing dalem oleh nglakoni man.